Dawe Kanjeng Nabi man soma yaman min rojaba saka Allah Ta'ala mindalikan nahri. Sing sapa wonge poso sedina saka wulan Rajab, mongko Gusti Allah badhe paring inuman marang wong mau saking bengawan. Rajab niku wau diparingi unjukan saka bengawan Rajab, sing unjukane mau putihe ngukuli pohon, legine ngukuli madu. Ini monggo digunakake nggih poso nggih. Poso sunat. Esuk niku niate poso Rejab niku. Nawaitu sauma wajin min rojab. Sunatan lillahi ta'ala. Niat ingsun aku poso dina sesuk sangka wulan Rajab sunat krana Gusti Allah.